Aku lho nang terminal. Kowe malah nang UGD. Kecelakaan. Omang pomang Astra. Piye jelas ke karo wong tua wis ngakoni tekan semene nek akhire bakal bubar pisahan kowe kegodo tresno karo wong liya. Sing tau omong dewe makoni tresno tekan tua orang ngali omong aku nang atimu nanging saiki atimu ono wong liya. Bekasi. Ibarat esok mendung anakku ku tanan sore mbok lari bengi tak tangisi mau iso bayangke kabeh kenangan kowe tampung sengke curut tangan kekapan ku tanang saiki nyatane kowe malah milih jika kepong liyo apa kowe rakoso abote jenak telan radoyan mangan nek rambok tulang ada Ivan Lukito, tepuk tangan dong. Ibarat esok mendung awan aku kutanan sore mbok larani bengi tak tangisi.
cenak dolan radoyan mangan nek rambok dolan. Sakit ya?